Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Kok cek pancet ngono wae. Iku ngono berarti hal batine ora murup, berarti iku mang gak metu hale utawa gak metu ikhlase. Biyen nalika nang pondok iki ana khizib wacan. Khizib apa? Khizib nasor. Khizib nasor iku nek teneng kene pondok yang namanya si A itu kanggone untuk menenggelamkan kapal. Kapal ditenggelamkan untuk menjatuhkan kapal terbang pada waktu perang dibaca Khizib Nasor jatuh kapal laut iso tenggelam. Ada lagi Khizib podo-podo diwoco Khizib Nasore podo-podo Khizib Nasore tapi kanggo ngresiki ati kanggo menenggelamkan nafsu. Apa sih khizib itu? Khizib iku perewangan. Artinya khizib iku pembantu. Begitu kau ngomong perewangan, wah no iblis sih, no setane, no jini. Khizib iku rangkaian doa-doa dan rangkaian doa-doa yang mustajabah. Dibaca namanya Khizib Asrar. Asrar itu rahasianya di dalamnya ayat itu mengandung ada nyawa. Namanya apa sebetulnya yang ada di nyawanya Khizib Asrar itu atau Khizib? Iku ngono nafsu. Linapsi binapsi. Apa yang namanya nafsu itu? Jenenge ada di dalamnya yang namanya khizib. Rohnya khizib itu ada ada. Apa ada itu? Musuhmu. Dikala orang ini membaca khizib asrar, khizib jilani, dan khizib wahid, atau khizib ayat kursi, iku isa metu khodam wahid. Nek umpamen moco khizib al-asr, iku isa metu ni khodamnya, khodam maulana. Loh, iki ngunu loh diri, iki dulur, iki ngunu dulur, metune halnya dewi-dewi. Ono sing iso digawe macem-macem iki metu karomai macem-macem. Ono mana sing iso ngelerem no ati padahal podo-podo ayati. Kenapa saya kok tutup khijib iki moco nerang no kok tutup khijib ngaji iki? Karena keikhlasan hati ini berbeda-beda tujuannya. Jika tujuanmu lillahi karena ngresiki hati, iki sampean akan ketemu yaiku ewang sampean kang becik tutup musuh sampean kang elek. Siji musuhe menungso iku ana papat, siji dunya, loro nafsune hati, nomor telu minal jinnati, nomor papat wan nasi. Minal jinnati jin setan sing ising gak kelihatan. Ku gampang ilangane. Gus Im iso maca nyingkirno setan-setan nang ngene grumbul. Tapi wan nasi setan sing nang grone ngene grumbule ati iku sing angel ilangane. Lah carane untuk menghilangkan iki mangkane iku mang ada yang namanya poso dalail, ada yang namanya membaca khizib. Ikuti pasani, dipasani. Orang sing ketokane mangan tapi poso ati. Ono sing iku mang gak mangan ya iku jenenge poso. Tapi iku mang cangkeme ora poso. Cangkeme omongane ora poso. Padahal nek gelem noto tenanan, nek sok ngepos nong lerek nong rosso, iku mang
insyaallah manungso iki katunungan ewang kang wahid kang becik yaiku Allah kang deke cahaya didekek nang oleh ahli sampean dadi ikhlas.